YouTube channel Kasano CK turut melestarikan budaya bangsa. Thank you.
Lagi konco-konco bakul
Kok pilih wonten peta klentoripun sedaya para kanca Sriman Kirwati saking Kangling Tarma Putranya kula ingkang kaji panggonaken gunging samudra pangsami ingkang kathah amargi menika tasih wulan riyadin wulan riyaya. Thank you.
Para ini roh mengambil.
Yeah.